Wah, elok-elok lah hebat. Anjir, matur nuwun. Sembah nuwun. Wah, ngenteni joget liya. Anjir. Dinggahke Kang Parlan. Nah, Kang Parlan, kali ngasto kanca RT, Mbak. Ah, ya. Disepoti nganggo anu, Cok, nganggo seramat, Cok. Ya, seramat kesik. Yo. Seramat ke, Mas. Yo, kendange. Yo. Kang Parlan. Karo dulur lanang, yo. Sis, Bektor. Ayo. Joget riyen. Ayo. Enak kaya ngene iki. Buka kemana? Wilujeng dalu Kang Marwan. Injih Pak Dalang. Nggih. Wah, menika kalian sedaya perangkat. Wah, elok-elok. Wah, anjir. Nggih. Menika digilir. Nah. Injih. Nggih, napa? Ing sing sepuh mawon Pak Sukir mawon. Pak Sukir. Nggih. Monggo Pak Sukir. Panjenengan riyen Kang Marwan. Mboten kula tak kentun mawon. Kang Sukir riyen. Ha. Nggih, bahasa Iran apa? Bahasa Iran nggih, riyen betul monggo. Napa, Mbah? Sesideman. Sesideman. Pun bawani, Mak. Oh, nggih, mboten napa-napa. Ya. Wiwitane. Ya, iya. Wiwi